diparingi seger kewarasan, amin. Rezekine tambah melimpah. Utamane ndang entuk momongan. Sing dinteni momongan. Nah niki monggo selawatan riyin nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bismillahi sholatan daimatan bidawani mulkilahi. Pindah malih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adama bismillahi sholatan daimatan bidawani mulkilahi. Tombo ati iku limo sak wernane maca Al-Qur'an isa eno sak maknane. Kaping pindho mata soal ramalan okono dek. Kaping telu wong kang soleh kumpulono. Kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Kaping limo wong kang soleh kumpulono. Salam
badani langsung ae kolor ijo damare empluk prawan sawo nyempluk maksude niki wayu semok-semok seger waras kabeh boten wonten sing penyakitan amin wong urip nomor siji aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo tansah manembah aja dilahno aja sampe lali sak tindak laku peno lan ayo mituhu lan sing aja sing nomor loro bekti karo wong tuwa bapak ibu ngono pepundhen gitu bapak ibu ngono sing ngukir jiwa lan raga uga sing lairno penono alam anduhu aja lali sing nomor 3 bekti karo bapak ibu guru mergo bapak ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo sing mlaku sing nomor 4 rukun karo tangga cakut ana apa-apa tangga sing nelok nyangga mula kesatuan ayo diutamakno supaya cek tentrem uripno alam dunya aku ngedong lak yo bengi iki eling-eling karo Buk Winarse sik dulur aku melok berpartisipasi dene maringe dong kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai engkok yo tak enteni bapak-bapak ibu-ibu niki memang wajibe wong tuwa mulai cilik nglairno gedhekno nek empun gedhe dewasa maring ilmu sekolah nek empun sekolah dewasa esuk nyambut gawe putuse nyambut gawe ndolek jodoh nek ketemu jodoh wajibe wong tuwa niku nikahno tapi kula pesen kalian Bu Winarse mangke nek empun buyar ludrukan tamu-tamune wis padha mulih Bu Winarse dilarang ndengkek sebab napa lawange kemanten mesti ana tulisane dilarang harap tenang ada ujian Eptanas nggih nggo kondang dadi ayo Cak terusno Cak
iki nyambut gawe bengi-bengi melok nglodruk. Titik-titik dikumpulno nek wis akeh meneh kenek digawe sangu. Terutama nyekolahno anak. Jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane lugu ketok alami yo iku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mensyukuri nikmate Allah Ta'ala rupane ayu kadek beriman ramatama bahasane sopan iso bedakno halal karo karam seneng maca suci alat Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo kaos cingkrang ketok udele celana ngapret ketok gegere kaose dijenjet gawe nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari tiru model ABG gaya saiki celonone ngapret bokonge kuwedi tak delok lah kok persis kintel ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karaso ditinggal awe-awe sing ngedung kancane Nggih, malam ini Budi Wijaya tampil full tim, luar biasa. Kalau wau wonten kemerceke Jawa, Jawa pun dimaksudkan yang boten-boten. Justru dengan turunnya hujan itulah Bu Winarsin iki nggak ada damel kantuk barokah Gusti, tambah adem ayem. Kena banyu lah adem ah Bu. Wong urip nek mboten wonten banyu nggih mboten saged urip. Nggih, sing penting bersyukur mawon. Malam hari ini saya tidak sendirian, tetapi ada bintang tamu, pujaan anak muda sekarang yang lagi naik daun. Mbuh godhong apa sing diunggahi daun kelaras apa daun baru. Bersama Budi Wijaya, inilah dia, Cak Wanto Teko. Rame-rame Budi Wijaya beda dengannya. Wow. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah kon alhamdulillah. Lah apa? Kene manguat-nguatmu Nguat-nguatno lha apa? Ya alhamdulillah iki jenenge awak dhewe iki bersyukur. Bersyukur. Warga Sawo ini ternyata orangnya bukan orang yang intoleran. Loh, tapi jelas. orang-orang yang benar memang rohani. Tapi sama-sama budaya iki sangat mencintai. Sangat mencintai. Hawane udan-udan Mas Rasa. Iya. Adem-adem. Iku tandane hawane manten anyar. Nek Ngene iki, ngomong, mantene nandi yo? hah? Mantene. Lho, iki lho kok ngarepmu iki. Mantene. Iki lho. Mbak Bagas. Eh, Sapa?
Mbak Rizka. Mbak Rizka ya Allah ayu cantik. Jadi malam hari ini Heeh. menikah antara Mas Bagas karo Mbak Warsini. Wak sapa? Mbak Warsini Heeh. karo Mbak Rizka. Iku anake goblok. Mbak Rizka karo Melawan Mas Bagas. Mas Bagas. Sing kau sapa kok bengi? Ya ora masalah sing kao ngono jenenge kemanten niku Heeh. wis kudu siap secara lahir batin. Siap sasembarang kalire. Muga-muga manten kekalih iki sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aku kelingan biyen ya dadi manten so. Apa kon gak usah? Heh? Gak usah guyu kon. Heh? Gak usah guyu. Nangis goblok. Apa kon mantenmu apa? Aku manten tak meriah-meriah no. Kuwade iku 20 meter ponjol sak senti. Aja guyu temen. Kon niku kuwade ta garise sepak bola kon niku. Wade tak tanggapno orkes papala. Nyupalapa. Yo nyupalapa. Ya nyuwun sewu Cak Wanto ning mbasi potongane kaya bathok mengkurep ngeten iki. Heeh. Tapi bojone lho. Lho. Nek Mbak Rizky ana apa nek Mbak Rizka? Kenapa Fane? Bojone Wanto niku nggih larene ireng. So. Wayau ngono. Bojoku wayau. Ayo apane? Wong kapanane gawe klambi ireng wong sarek ireng gak klambi ireng nemplek nang cagak telepon. Aja buka aib so. Tak pikir kotake listrik. Tibake bojoku. Bojomu. Anjene kono aja banter-banter. Anjene iya. Anjene iya. Hei, ya gak apa-apa, bojo elek disyukuri, soalnya bojo elek iku ngrejekeni. Lho, ana paribasa. Apa paribasan? Tuku kayu, kayune jati. Cakep. Ana cecek nggo ndukur wajan. Cakep. Rabi ayu nglarano ati to. Oh, cakep so. Enak rabi elek. Heeh. Tangga gak doyan. Lah. Bener so. Iya. Hei, Apa? makane aku keliru rabi. Nah, kok iso? Bojoku ayu digondol wong. Ana aja guyu wae. Curhat iki curhat. Sumpah demi apa? Ojo kuwatir. Apa? Mbak Rizka ayune kaya ngono. Ayu jelas tangga-tanggane pasti ayu-ayu. Wayu. Dikeki parikan. Kayak iso. Nang sawo iki doleki dikekno parikan. Gawekno so. Ya iya. Ya. Kolor ijo senden nang sumur. Cakep. Warga sawo muga-muga kabeh panjang umur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sapa ngerti ana sing seneng awakmu kok cek kecantol. Gaya parian sing enak. Aja guyu wae kon sawat boto kon ngono. Kon Sabar Mas, sabar. Sabar. gremet-gremet rasane Sabar. atiku ngene iki. Bojo dikondol wong anjene muring-muring. Ana gendruwo. Ana gendruwo kok iku wanto ya apa sih rek? Mosok wanto ya rupane kaya gendruwo. Iki gak gendruwo ya. Apa? Iki dalbo. Aku tak mune. Wis kuat-kuatno bengi iki tok kuat-kuatno. Aku nek gak nang ngene dulur-dulur sampe kerep apa maneh buwi narese. Gak ngarah aku so nang kene so. Kok iso? Arek ku omongane lara atiku so. Wis, aja direken arek-arek. Ayo, parian. Lambene kok kaya bole petik. Aku ngene iki kudu. Kenapa? Bu Winarse nanti Bu Winarse meng. Lah wis mari nyawer ngono kok iso. Bu Winarse. Sugeng dalu, Bu. Sing endi? Bumi asih iku nang jero. Nang jero ta wong man? Oh, iku dulure. Dulure. Ngawur, keselen, kepegelen. Masalah. Kakak peselan. Ayo, ijo-ijo, ayo. Ijo-ijo rasane gurih. Cakep. Warga sawo kadongano akeh rejeki. Allahumma. Amin. Iya. Ijo-ijo godhonge nanas. Cakep. Kabeh warga sawo muga-muga sing duwe utang ndang lunas. Allahumma. Sik rungono meneng ana sing ngamine buanter to. Ketoki tanggungane sak bajek kaya iki. So, Apa? sing kudungane ireng so. Apa? Buanter dhewe so. Ketoki ya iku ketoke. Sik utangmu akeh, Bu. Ya Allah, sumpah padha karo aku. Kon yo akeh utang.
Ayo. Ijo-ijo tak jopok aku ketiban ondo. Cakep. Main nang sawus ah. Apa? Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Rondo, aja rondo. Omah. Tapi ya gak apa-apa. Nek sekiranya awakmu rabi rondo padha karo nulung. Rabi rondo padha karo nulung maksudmu apa sih? Lah iya padha karo nulung kok timbangane ijen tulungen. Makane iku rondo ambek dudo kan padha klop. Lho kok klop. Kon tak kandhani yo. Apa? Udan-udan aku tekan kene so. Aku diampirno bapake dikon mlebu. Kon mlebu nang kono. Yo nang mlebu jero pawon kuno mang. Ordine apa? Ya Allah, kaget aku so. Kok iso kaget? Nang jero kancaku sekolah SD biyen. Nang jero. Iya, Ana kancamu. ana kancaku iku mang bagian nadang nek gak salah. Kancaku SD biyen sumpah iya gak. Kono aja akon-akon. Sumpah iya. Jenenge kanca siji kenal loro apal. Ya Allah gak trimo kenal. Akrab banget gitu loh. Sing adang. Sing adang. Iki kancamu. Iya. Sapa? Salimah. Mah. Ya Allah, Mah Salimah. Olehmu adang mata wos ngono. Salimah, Ambemu gak dikai mangan kapok kon kok. Kok iso wong adang enak ya Salimah iku. Gak dikai mangan apa wis diadahi toples segoe mang dikirim kok. Cek gak ngerepoti to. Iya, cek gak repot. Nggone iki sabrangan ngene iku lho, cek gak riwari wis bener. Salimah iku mang ya pagel ambek aku. Loh, kon rasane langsung ditokno lho segoe. Lek, aja sik, Lek. Wadan teh gak uman aku engko. Lek. Ya ampun, ansip mlete saiki suwe-suwe. Aja kuwatir. Bu Narsi iki ya. Heeh. Iki munu wong sing blobo. Blobo pol. Kon romang mlebu nang kene mau. Apa? Teko ngarep omah iki jajane tumpuk. Oh, temenan tumpuk-tumpuk. Iki ndodono wong wis nyiapno keadaan. Heeh. Mlebu omah kok bali. Heeh. Berase tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk berase. Kon terus sing nduk kamar mandi. Apa oso? Umbah-umbahe lho. Tumpuk-tumpuk. Heh, aja diomongno. Apa? Aku romang yo meneng ae. Apa? Aku ro nang jeding yo meneng ae. Iya ta? Lah kok nang jeding sebelah iku ana wong kora-kora. Sing kora-kora. Masalah kok nek kora-kora ro lagune arek-arek mung sok goyang ngene. Goyang. Lah dalah Awakmu kenal? mantanku goblok. Sing kora-kora? Lho mantan pacarku biyen. Pacarmu biyen iki. Pacarku biyen. Sing kora-kora iki. Iya. Sopo? Suparti. Suparti ya Allah astagfirullah. Iya Suparti ambek Nati. Suparti karo Nati. Lah iya kok ora Suparti ambek Nati. ora piring sak ebor iso ngentekno sabun rong Iya. kintal. Suparti ambek Ngati. Heeh, loro. Bener, loro kok anjing. Apal kon yo. Apal. Iku sing kora-kora. Sing kora-kora. Paling ya iku tok. Le barang aku metu lep. Aku digawono teh anget. Digawakno Teh anget sing bagian sugo. sing bagian sogo. Sapa? Kon ro iku biyen sapa? Hah? Apamu? Le. Biyen iku seneng aku tapi aku mau. Kaya kok ganteng dapurmu ae. Ya bukane ngono. Potongan kok pucuki kamera iku aduh. Ya apa? Sing bagian Ngekei aku teh anget, Mang. sing bagian gawa ngombe. Saiki dadi kaji. Iya ta? Iya nasibe wae. Iku ya kancamu. Kancaku. Iku ya kon kenal. Ya kenal. Sapa? Muntani. Nih Muntani, nih metuwa nih. Apa rek ngudek teh rek? Muntani oleh ngudek teh. Padha aku kene lho Mas Wanto. Kuwatir keliru ya Aku ndelbono. langsung ngene so. Aja muntani. Jangan muntani aku. Iya. Terus jangan didengar. Iya. Iku Muntani. Muntani. Bagian sugo. Bagian gawe ngombe. Yo sembarang kalir muntani. Pokoke kabeh iki sing nyiapno Muntani. Muntani. Ya wis iku tok kancamu. Aku kate metu. Lah kok aku digawano jajan. Ana sing gawano Ana sing jajan. gawano jajan. Bagian kue. Bahkan kue adik kelas sekolahku biyen. Adik sekolahmu. Adik kelasku biyen. Iki ya nang kene. Nang kene ku Sapa? Rini. Wis mulai paling. Ini wis mulai ya, Bu. Rini. Kuyu kemawek larek nang kono ya Allah. Ya Rini. Ya wis Rini ku tok. Rini. Heeh. Masalah kate metu
Salami sapa? Oh wayu. Ana arek maneh. Ya aku panggling so. Iku yang kenal ambek awakmu. Kenal. Iku? Iya. Ya kancamu. Heeh. Sapa? Sinta. Sinta. Kon Robian Sinta. Sinta kalau Sinta langsung jelongo pi kalau langsung sindan. Sinta. Wes babaya Sinta. Sinta ke sore mang kudu lungguh kuwade ayare. Soale Sinta iku biyen rabine gak dilunggono kuwade. Iku ah. Iya. Modele narsis njaluk foto. Dilunggono apa? Dilunggono iki lho aspal. Iku Sinta. Sinta. Kancamu yoan. Kancaku. Ya siku tok kancamu. Wes iku tok so kan ana maneh. Kan ono. Ya, ngene. Apa sik kono ku bengak-bengok ae? Aku tambah mulai lho kono ban. Arek kok. Aku iki mau Lha apa? dolen nang omamu. Lho kok nang omahku ta? Iya. Oh. Kono nang omamu, kon jam piro sik kok gak tau nduk omah? Aku ki repot so tanggapan terus aku. Aku nang omamu. Lho kok nang omahku? Esuk jam 7. Jam itu? Iya. Aku wis budal tanggapan so. Gak kepethuk awakmu. Lho iya ta. Ana cilik ngono lho. Cilik. Iya loro. Anakku. Anakku. Gulune dawa. Lho. Iya bebek. Banyak iku so. Banyak. Gak sing metu ana arek loro cilik ngono lho. Anakku. Arek gondol-gondol. Anakku loro gondol-gondol ndawap-ndawap. Anakmu temen iku. Nah, anakku Tak sangoni to. mau sangoni. Tak sangoni mang 100.000. Lho, matur suwun so. Iku lah anakmu ah. Anakku. Wis gak tak anggap sapa-sapa, gak tak anggap anake sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Iya. Eling-eling. Anake Kanca. Bener, buai kati ya. Jam 8, jam 9 aku nang mau maneh. Lho nang omahku maneh. Heeh. Aku durung mulih so Kon durung mulih kan? tanggapan aku. Ana go nisare wit, Heeh. ana tuwek ngono lho. Bapakku. Bapakku. Ana sungune. Lho. Apa kono sungune iku? Embo kebo bae. Bapakku. Bapakmu sing nggo pinggir lawang, Iya. ngono wong rambutnya putih. Iku bapakmu ya? Bapakku. Wis tak sangoni langsung 200. Matur suwun. Gak tak anggap bapake sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling. Bapake kanca. Wah, kok arek iki sopan namanya? Aku kok. Baik hati rek. Sore titik. Ya. Ana wong nang omahmu maneh, kon gak ana. Gurung mulih tanggapan kok. Metu teko omah. Ana wong wedok rambutnya dawa. Arek wayu kuwite mulus ngono. Bojoku. Bojomu iku. Bojoku. Lang tak sangoni 500. Wah, matur suwun so. Iya, wis gak tak anggap bojone sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling. Kon tak bacok. Ayo. Ayo. Suwe goblok. Suwek temen aku. Salahe bojoku dianggap. Sampai prak ngono rek dapet. Wong bojone kanca dianggap. Rabi maneh kakekmu. Jare kenalamu akeh. Masih kenalan aku akeh. Apa kok wedi? Rabi ku satu sekali seumur hidup. Kok kon kok gak? Kon kok gak? Aku gak tahu takdir. Ya, Gak oleh kaya ngono so. gak oleh lah apa? Masih bojomu nek tak anggap ya awakmu bakal muring-muring. Ora apa ya gak? Lah. Lah jajalan apa? Wis sing temen kon. Ya. Kon katik muring-muring kok. Diantemi wong sak sawo nggih. Antemen nggih, Bu. Kediri kutane. Sing bukti nyatane. Nah. Lah. Aku wingi sore-sore nang omahmu sok. Sore. Walas sok. Apa? Petu arek cilik. Sapa iku sok? Arek cilik. Iya. Kok kek dhuwit ta? Tak kei dhuwit 300.000. 300.000. 300.000. Iku anakku. Anakmu. Iya. Gak tak anggap sapa-sapa sok. Heeh. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Iya. Mari ngono kon. Ya. Lah, balik maneh so. Apa? Apamu je gurung mulih maneh? Marisa aku nang omah. Marisa? Iya. Terus? Kon gurung nang omah. Heeh. Masalah petuk wong lanang heyek-heyek. Iya. Rambutnya putih. Rambutnya putih. Tak kei dhuwit 500.000. Mbok kei 500. Iya sapa? Iku maratuwaku. Maratuwamu? Iya, maratuwaku. Gak tak anggap sapa-sapa so. Iya. Tak anggap maratuwaku dhewe. Eling-eling Maratuwane kanca. Mari ngono bejat cocot. apa? Jam 09.00 bengi aku nang omah. Jam 09.00 bengi. Iya. Kon nang omahku. Tak dodot tok. Metu ora wedok rambutnya dawa. Putih mulus seksi. Tak kei dhuwit 1 juta so. Kok iki dhewe 1 juta? 1 juta. Lho. Sopo iku so? Bu RT.
Iku Bu RT biasae sambang nang omah jam 09.00. Iku Bu RT. Iya, Kak, suwun ambek Bu RT ku awakmu yo perhatian, ya. Kakean rek 1 juta RT korupsi tok ya. Gak tanggep sapa-sapa. Iya. Tanggep RT ku dhewe. Eling-eling RT ne kanca. Tapi aku jam 8, jam setengah 09.00 balik nang omah maneh. Mari jam 09.00 saiki 09.30. Iya, mundur. Nang omahmu maneh aku iso. Iya. Aku liwat mburi. Liwat buri. Iya. Tak dodok dok. Metu wong rambutnya keriting. Rambutnya keriting. Keriting semiran pirang. Awake lemu kaya apa ngono kaya bal. Oh iya. Lah gak kesuwen bare aku. Tak kei dhuwit 1,5 juta so. 1,5 juta. 1,5 juta. Akeh to. Lho gak apa-apa wong aku wong sugih. Iya. Iku sapa so? Iku Bu Bidan. Bu Bidan niku ngecek anakku kan pilek ah. Iku Bu Bidan. Iya tak telepon anjene tekone jam sakmono. Wis tak tambahi 500 ya Bu Bidan. Ya wis suwun lho to. Diamput kakean maneh rek. Aku gak mbayari maneh lah ngono ah. Gak tanggap sapa-sapa so. Iya. Tanggap Bu Bidanku dhewe. Eling-eling bidane kanca. Mari ngono basa. Aku gak kurang akal so. Iya. Balik nang omahmu maneh jam 10 so. Jam 10 bengi. Liwat apa iku lawang tengah. Omahmu ana lawang tengah ya. Lawang tengah ono. Aku nang kono so. Iya. Arek wedok. Bodine kaya gitar Firdaus. Bodine seksi. Seksi luar biasa. Wayu areke. Wah, ayu pawol. Iya. Rambutnya klemis. Semiran pink. Oh, 9 pinjol. Wah, langsung tak kei dhuwit 3 juta so. 3 juta. 3 juta. Aku lho. Suwun lho to. Ya, iku sapa so? Aku Anis, penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut sing biasa nang omah. Memang tekone sakmono biasae. Iku penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Bojomu iku suwe-suwe nanti saiki so bongko bojomu so. So. Aku Bojo dibongko-bongkono. Lah moro ping 3 nang omega bener bojone. Lah jane lunga kok iso. RT Bidan penyanyi dangdut jangkrik bojone bongko temen. Kok iso bojone bongko iku lho. Kon padha nang omahku pisan padha bojoku Menemben lak kon niku Oh, telepon. gak telepon-teleponan. Kok iso langsung Apa? njojok nang omah. Anu bengak-bengak to ae. Ya nek aku ndok omah nek gak. Dalale. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang tak dianter, datang tak dijemput. Mbok kira kesurupan. Om matamu. Kon Sepurane wong arek potongan kaya pitik blorok kok mbok celok om. Kalem mau ngawur. Deloken po, potongan kaya ngene kok mbok celok om. apa? Iki dudu om. Apa? Iki Pak. Cuk. Kon iku ya nawamen. Wong arek modelane kaya sumber kencana ngene. Kon niku lapo? Sepurane aku dalu iki main Kak semangat. Lapo? Apa, Dik? Apa, Dik? Gak semangat apa? Dalu iki aku rasane kaya aku main nyerita aku kudu nangis. Lah iya. Apa? Apa kon? Kon nangis mergo apa kon? Kon merangsang. Wes aku dipepet. Oh niku nangis niku lapo? Kon nangis mergo apa? Aja sampe ngomong bojoku, Cak. Ya apa? Cak. Iya. Aku ya wis gak suci maneh. Heh? Gak suci. Jenengmu lah Okta sih, kon ganti suci lapo? Lah iya. Heh? Jenengmu lak okta lapo mau ganti suci. Apa kon yang ganti-ganti ku? Maksudnya aku wis kotor ya. Loh, nek kotor lho dibayi clean. Baik lin matamu ngono. Lah jaremu kotor. Maksudmu apa? Perawanku wis diacak-acak wong ya. Lah kok lah kon deken ndi kok direu-reu? Ababmu cuk. Aduh. Hebel ngono. Maksudmu kon iki wis Aku main talu iki sepurane sing akeh aku gak semangat. gak semangat lapo? Aku dinodai wong ya. Kok dinodai kenceng ndi? Kenceng ndi sing dinodai? Matamu kono. Dinodai yo kenceng kene. Heh,
omonganmu wis kaya begale tandis kaya. Sapa sing gelem rawani kon? Aku wis iso jelasno nang bojoku, Cak. Kon gak usah susah. Saiki kembang klepu ngene kok lho. Mati satu, tumbuh seribu. 1000. Masalah ngene kok mbok gaya dok. Kembang kelebu met digawe wedok mati satu tumbuh 1000. Iya. Lah iki Met digawe panci mati satu nganggur wekku goblok. Golek maneh. Dolek maneh Sing penting apane? nyambut gawe. Aku tau ndolek asam urat are. Terus. ayo lapo kon kowe nang no. Terus Aku mari diperkosa wong ya. Hah? Diperkosa. Lho nek diperkosa, iku kon mumpung koyo ngono mumpung nduk kene akeh perawan-perawan. Ini iki dudono carane menghindari pemerkosaan ya apa? Lah bener. Nek kon didat tengah dalan terus diperkosa wong. Khususnya perawan-perawan kene mek kate diperkosa. Sawu, perawan sawu. Perawan-perawan sawu mek kate diperkosa pemane mulai bengi. Nah. Kekno. Loh. Ini nang dong. Potonganmu koyo nyambik. Wes, saiki Apa? mek wong cilik kabeh diperkosa wong limo. Ya berontak. Gak mungkin berontak. Lu melawan. Wong limo are gak wurungo kenek mek mami ok tadi diperkosa tatono menelak dicopot dhewe. Aku diperkosa laporan Pak polisi. Terus Polisi aku sampai polisi diguyu are. Lah kok diguyu? Aku diperkosa wong songo, Pak. Iya terus. Dadak polisi ini ngomong songo iku wong kabeh ta. Kon jawab. Gak, Pak, campur demit. Hei. Sampe iki lapor ini iki lapor apa? Wong songo iku merkosa Pak durung tutuk. Karepku tak kongkon nutuk. Kurang ajar. Wes, Laporan kok. ojo pringsilan kon. Pringisan. Apa? Pringisan lambemu lho. Sing guyu iku hahaha. Lah ya pringisan. Lapa ngomong pringsilan? Lho. Ris. Aku ngomong apa? Gemoy. Pringisan. Sing bener apa? Pringisan. Aku ngomong apa? Ring silan. Kon. Terus karepmu ya apa karepmu ya? Dasar. Hei. Kakeano. Pokoke bengi iki wanto hancur pokok hancur. Wong mek gak duwe penggawean ya kaya kon. Melarat kaum duafa. Rungokno. Sejing Apa? seniman aku. Oh. Terus seniman maksudmu apa? Lak jek gak nyambut gawe sih. Gak nganggur. Kon gak nyambut gawe. Aku ah. Ketoke. Sing gurung nyambut gawe rono. Kon nyambut gawe durung? Gurung. Kono. Terus kon. Dipangan mie karo iki. So, Tah, dipangan mie. kon kok sing gak nyambut gawe rono. Kon kok melok rono. Melar kon. Kok balik kon. Murimu kok lho. Kon ngongkon aku minggir, wanto minggir, kon dhewe kok minggir maksudmu apa? Padha gak gableke. Oh, padha lonyoe kon yoan. Maksudmu apa? Apa lonyo iku? Ndi? Mursi ndi? Karepmu terus ya apa karepmu? Gak usah susah, Dik. Ya. Gak usah sedih. Mari kemantenan iki. Yo. Tuan rumah ibu sapa mau? Bu Winarsi. Ngecop aku secara pribadi. Terus rencananya kon dijobno nang sawah apa nang kolam? Nang kolam kayak mancing matamu ngono. Jare dijob. Dijobku diandek-andek kesenian. Oh, ditanggap. Bu Winarsi ku lak ketua Yasinan ambek ketua PKK kene sih. Maksudnya nyeluk awakmu. Nyeluk aku. Kon Ditanggap Samroh. Hah? Apa? Samro. Aslinya duwe grup Samroh tapi situ anyang-anyangan tadi nyeluk aku dengan budget. Loh, penyanyi Samroh Bu Winarti ku anyang-anyangan. Iya. Terus Mami Okta, iso gak iso telekno grup Samroh. tadi awakmu sing ditanggap. Aku sing ditanggap. Sak jek jumblek, ge cilik prasaku lho ya. Apa ono apane sih? Ono apa? Hah? Dolekno, Ngomong. tak kei dana 50 juta. Loh, so 50 juta so. Hah? Aku melak so. Loh, aduh. So. Kaplok kon. 50 juta gak masalah. Iya. Iki sing prek iki mang lho. Arek kurang ajar 50 juta. 50 juta. 50 juta kon gak usah ndolek sing liya. Loh,
karepku cek gak kakean grup. Ya. Mek Budi Wijaya klak 35 juta. Ya. Wong sakmene akeh. Siji. Bu Winarsi ngejob aku 50 juta. Wong telu. Mongko gak ana kanca sing tak sambati mek gak kon. Samro. Samro. Kon iso? Gak iso makon aku takon kon. Kon iso to? Aku gak iso so. Makane kon gak tau ngaji. Kon iso ta? Lho, aku iki genge. Genge. Lho iya. Genge Samro. Samro kok geng sih. Geng motor. Misale geng motor ambek geng apa iku Pimpinane lho, Samro kok geng. ketuae. Aku ketuae. Kon ketua. Lho, terbang piro sing tak pecano? Lho. Aku iki. Samro ku gare dung tek tek dung tek Iya, iku. tak ngono iku lho. Kon isa? Lho, jagone aku Mek iki. kon iso aku njak uruk kon aku tak njaluk DP nduk Bu Winarsi. Yo. Tenang. Ayo, Rono. Bu, ndi sih Bu Winarsi iki? Hubungan sing nang jero. Wah. Rono kadong. Ndi? Wis wae. Wah, gak ngakei DP wae urung, Bu. Celun Bu Winarsi. Iki sih do Samroe pesen Mami Oktata gak? Sida, Bu. Situ nyabu. Sida. Ah, iku tanggung jawabe Bapak Kopian Putih iku. DP, Pak. Lho. Lho, Tenang ae kok iso ditransport Bu kon. Winarsi iku titip DP, DP, Pak. Bu Winarsi wis calling. Bu Winarsi wayu ginu-ginu mangkane anake yo wayu. Lho ya. iya. Lah iki nek Mbak Rizka iki putrine Bu Winarsi, mangkane nurun ayu. Lah terus sing pertanyaan iki lho. Demit. Wes saiki ngene, nek anjene kon dianggap Samro. Kon lah tau lulusan Yo, pondok sih. aku sing nglatih kok. Tebu ireng, Iya. tebu ireng, Kon. tebu tebangan. Kane potonganmu kok sogolan. Saiki ngene, tak wuruki. Moro isih. Pokoke aku mau prosentasine piro? 50 juta kon 700 kon 700. Wurung ae wurung. Lho, sing ndelek job aku are. Gak iso 50-50. Ngono ta? Iya iya. 50 juta bagi telu. 50 juta bagi telu. Oke. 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 Ya wis tak wuruki. Ayo, Ya apa? tasmu teken. Tas winut. Aku ditampek. Ngene. Samro iku mesti nganggo terbang. Terus ana lagune. Ono lagune. Heeh. Lagune Padang Pasiran. Dadi engko nek wis kate masuk nang Bagadir. Padang Paris apa? Padang Pasiran. Padang pasir kon ro. Ngene lho, rungokno. Kok Kon Padang gak tau ngaji kok apa. Padang ngaji kok. Ngene lho, ngajine iku ngene. Haji. Habibi Jokowi. Megawati. Amin Rais Prabowo. Gus Dur. Kok tebus presiden iki lho. iku Padang Pasiran. Ngene carane. Iso taga. Iso, ngono lho. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Lala. Sing duwe gawe mosok jenenge Mustofa. Goblok arek iki rek. Iki lagune Samro kaya ngono iku. Ngono ah. Iya. Aku tak pateni ae kon suwe. Kok Rungokno. lagune Mustafa. Rungokno takon iku. Mustafa. Suwe-suwe darah tinggi. Kon suwe-suwe darah tinggi Aku ya. gak sepiro semangat iki mau aku diperkosa durung tutuk. Lagune Mustafa. Ayo. Rungokno sing temen. Oh. Kon nek gak iso baleni ping 3 aku mulih engko. Ya Mustafa, ya Mustafa. Tangane ngene, tangane iki lho. Ngene ku sama. Ya Mustafa, ya Mustafa. Arek kok mbok jegal ya apa sih? Kon suwe tak smackdown diagrek. Iki si Mustafa. Tangane ngene lho. Ngene lho, Ayo ngene, ngene karo. Ya Dodono akikmu iku. Ah. Ayo, sing sitok ngene tangane sitoke. Sitok. Ngene. Sawelase, Pak. Ya Mustafa, ya Mustafa. Tek dorong.
Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Ha ha ha. Sa. Iso akon. Gak. Kon kok kowa ngene sih takone kita. Kanane aku sedih kok. Kok sedih sih? Diperkosa durung tutuk iki ngono. Bu Winarsi gak obat racun-racun tikus. Rakun. Racun bong. Racun yo rakun. Bisa ya? Iso. Iso. Bisa. Ayo, tangane. Itu ngono. Yo. Jiro lu. Ah. Dorong. Ya Mustafa dhisik. Baru ah. Iya. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Wah, aku dijejeli sandal. Kon iki iso ta enggak kon iki? Aku bersedih. Aja bersedih wis kudu seneng wis 50 juta. Diperkosa durung tutuk iku malah. Engko tak coplokno cagak listrik iki lho engko. Tutup. Ayo sing temenan. Ayo, Jiro lu. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa, Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Prak prak aprak aprak. Brung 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 brung. Ha ha ha. Enak. Nek gak ono alate ya gak enak so. Ngene, Apa? saiki kon latihan wong loro. Iya. Tak siapno alate. Oh iya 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 ayo. Ayo Wan. On mbek aku. Eprek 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 eprek. Ya Mustafa. Mustafa disok. Disok. Ya Mustafa. Jangan didengar. Jangan didengar, murdi tidak benar. Dung tak des. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prek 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 prek. Brung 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 brung. Prek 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 prek. Brung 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 brung. Eprek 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 eprek. Brung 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 brung. Eprek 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 eprek. Brung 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 brung. Hahaha. Hahaha. Ya rek. Aku kanane gak semangat kok. Kok tak masalah tak buat nang Waduk Unesa temen kon ya. Kenapa sih kon iku? Iki alate. Iki terbang lapo kok piring. Sementara engko nek pas tanggapan nang Bumi Narsi engko tak Bumi Narsi iki 50 juta kok gawe piring iki lho. piro regane terbang 50 juta gak kurang kok. Wis aja kakek cocot kon. Hahaha. Ngene lho. Hahaha. Arek iki rek, ae ben sobae ndoli ya ngene iki. Ayo, Ayo mulai. mulai. Bisa ya? Hahaha. Burung. Ya Mustafa sih. Awas tangane. Masangane. Tangane. Ya Mustafa ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prek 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 prek. Brung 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 brung. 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 Ah, kowe enak so, ngono tok 50 juta. Acen Bu Winar sik sugih. So, enak so. Enak ya? Mana. Enak. Ya Kon kok guyu sih. apa serius? Kon iku sing temenan so. Aku serius. Semen. Gak guyu serius temen. Kau. Kon sing temen. Ya Mustafa. Umek kae jancuk iku. Iki lho aku tilokno. Aku tilokno, Cak.
Bedes tambak. Aja bengah-bengah. Meneng ah. Aku tambah buyar. Aku sedih, Cak. Ayo so, sing temen so aja guyu so. Bapak, kok. Wis ganteng kok. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prek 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 prek. Brum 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 brum. Prek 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 prek. Brum brum brum. Prek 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 prek. Brum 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 brum. Prek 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 prek. Brum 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 brum. Ha ha ha. Ha ha ha. Prekep wahaha. Wah. Rupane kaya. Kon ngomong apa? Wah, rupamu kau. Aslinya aku sing kudu guyu. Laku. Raimu koyo keracungan cumi-cumi. Wah. Gantengnya kaya ngene. Wah. Apa? Kon kenapa? Raimu ireng kabeh kok goblok. Iki gaweane rasa. So, Ayo dikerjain balik. Kerja coba lagi. ini so, enak so, balani mana so? Balani kene. Dak, Enak so. gak enak. Ya Mustafa, ya. Raiku koyo semute rambutan. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Bring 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 bring. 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 Gak ada aprak-aprak so, kesuwen so, aprak-aprak. Kon apa aku mau aprak-aprak? Gak ada aprak-aprak. Wis gak ada. Weh gak ada aprak-aprak. Gak ada aprak-aprak. Iki lho. Oh iya. Dek delok. Ayune rek. Ayo matamu kono. Ini ta. Masalah tangan mojok gawat-gawat. Masalah samrong kok iso digarap. Iya. Ya. Sing penting saiki Gak budal tanggapan aku rai keprek-keprek. iki aku duwe ide iki. Apa? Ndolek dhuwit sing paling gampang. 50 juta iki angel. Lah iya, saiki ndolek Burung dhuwit. para mesti Bu Winarsi mrene. Buktine rai keprek-keprek yo gak mrene belas iku mau. Wong e jek ngitung so. Ngitung apa? Wong- Iku apa, Bah? Wong telu jek diitungno cepak-cepak. Ta. Kon saiki nek gelem nurut aku, oleh dhuwit luwih akeh teko 50 juta. Apa? Loh, saiki kon tak gawe media. Oh, media apa? Kon sing penting nganut. Nganut. Yo, butuhku akeh. Fotomu duwe dhuwit. BRI mekarku. Aku program diet pemerintah gara-gara Sementing kon oleh dhuwit ah. oleh duit. Wis nek kon kepingin oleh dhuwit, nganut aku. Iya, Cak. Ya. Aku manut. Heeh. Alate jo. Hah? Wis tenang ae. Kon saiki ndolek anu, ndolek alate. Oh, iki cepet sik so. Diketok apik so. Kon mbok coplo iki kate mbok keloni ta kowe iki. gak. Wis nurut oleh duit. Aku mbok apano? Tak lah enak-enak. Aduh, keliru pental. Loh. Heh, kon mek kate nodai aku aja ndok kene. Pan. Ketumbarku ketok. Goblok. Panto cowok. Kene. Aku kok percaya apa di? Wis ta lah sing penting kok enak kok tak omongi. Jenengmu Rasa asline Murdi Santoso. Aku mau percaya apa? Dek,
Nah, toh, kayak to raine goblok. Pantai iki lho. Bekakasku Diunyi. diunyi. Ora. Aku mau pacar istri Cepi. Ibu tak pacai Sri Devi. Pokoknya ayu. Susu ket. Congok niku. Iya. Iki diapakno? Digawe. Ayo. Goblok arek iki. Goblok, dono matane. Bolongane pasno. Bolongane pasno. Kok bolongane iki? Tolong aku didogi sektil. Aku sedih. Ayo, Kok dilapo? Aku dipekeke. kon Iki apa? gelem duit agak. Ojo. Ya Mustafa, ya Mustafa. Murti picek benek ana ngomong gak ana. Iki apa rek? Wis meneng sik dibraini sik. Nengo. Beri sik. Lapo mbok gawe. Pentile laos are tekan. Ha, kurang meniso. Yo gawe. Ah. Ah, pingan. Ngene iki mek ditambahi didik yo kebacut. Yo tenang ae kok ditambahi. Apane nang Medion, Dik? Oh, tenang ae kok tambahi pisuan kon. Sering. Goblok buan iki. Ngene iki abah mek karene yo kebacut. He, bongko aku. Iki aku maca apa sih? Wis aja nyocot. Ayo ya le, ayo ya. Rupamu ae kaya ketumbar. Mami yok tau ayo nggih. Meneng kon iku. Bapak Ibu, niki bapake kongguan. Biasanya kongguan kan karena bapakne. Iki bapakne. Wis. Yes. Yo. Yo. Sasaran tembak. Bar ini apa? Tulungan aku, Pak. Oh, keliru. Wis. Oh, cah.
iki aku maca apa? Wis meneng kok cekak tak. Ah. Dah, ini. Apa iki? Napa? Aduh. Gepeng. Aduh, aduh. Ujian. Dajal. Jal. Tet. Tut. Tut. Dijajal. Kon saiki tak dadekno boneka cantik. Boy. Ya. Heeh. Boneka cantik teko India. India. Lah iya pinggire. Boneka cantik apa boneka santet? Bon- Boneka cantik. Nang kene gak ono sing duwe. Kono. Kon engko tak dol. Ya. Ditolapane tuan rumah yo gak rene blas ngono. Sing jajal nyanyi jajal nyanyi. Yo, kon tak dol, iki boneka cantik iki gak ono tunggale. Ono meh situk tok. Lah iki digawe tombole. Iki digawe tombole. Pembonggo TV remote. Iki berarti on. Heeh. Boneka cantik iku, Up. boneka cantik itu selain bentuknya apik, iso nyanyi, iso menari. Ngono ah. Yo, nek kon engko tak batek iki munine iku tet. Tet. Nek tet iku berarti awakmu nyanyi sak jogete. Ya. Yo. Lah engko nek sing iko warna Tut. ungu iku nek dibatok munine tut. Iku Tut. berarti awakmu meneng. Menang. Leren, otomatis leren. Ya. Up. Wis regane jelas larang. Wis, ngerti? Oke. Coba. Coba. Yo. Misalnya itu 1 juta, 1 juta 700. kon 500, sing ki 250 aku 250. Oke. Oke? Ya wis, dicoba Ya. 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 Iki bentak iki muni apa, Mang? Tet. Mood. Kok aku wis iki rek. Kok mut ya apa sih? Tet. Tet. Ya. Awas, tak batek. Tet. Nyanyi ta. Nyanyi. Nyanyi yo lagune boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka cantik durung ya. Durung. Ayo coba duripi. Tet. Arek kuwi donono apa? Ayo. Tet. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibatot. Enak toh? Enak. Apa kira dibatek? Tet. Muni nyanyi karo Boneka cantik. nari, nek iku dibatek Tot. berarti Mandek. coba Tet. Lagu anyar gak ada ta lagu anyar. Lagu nyarnya sing viral-viral ngono lho. Ono. Apa? Lek dicolek. Ya wis, ayo coba. Batek. Tet. Lek dicolek amboy asiknya. Lek dicolek ambo kentutut. Tet. Oh kan kai joni lho kon. Ayo. Tet. Tet. Ayo. Di balik kerudung di balik Ayo. kerudung tut. Tet tut bonekae bingung. Wis ah. Ngene. Saiki boneka iki wis siap. Yo. Iki tak dole. Ya, tapi kon saiki nang prapatan kono. Banyurip. Sambil kerep kono nang Banyurip kono. Pokoke wis publikasino. Ya. Boneka cantik nang kene ana boneka cantik sing didol. Yo. Boneka sing tiada duanya. Berarti aku menang ae. Heh? Menang ae. Awakmu meneng gak oleh obah. Kecuali engko nek dibatek pisan. Nek ditet baru obah. Ya. Paham? Toh budal lo. Aku tak promosi ya. Ya. Ya wis. Heeh. Wis, kon meneng kono kene. Ngene iki. Ngene, yo, tanganmu ngene, adep. Kon iki merangsang aku niki. Tanganmu situke iku lho meneng kok. Ha, wis. Kon Put. Ono wong tanganmu gak ono wong. Cak.
Lho, Ning, temu ndi? Le. Sampeyan ndok kene wis suwi ta? Aku. Iya. Lho, wis suwe rek ket mau rek. Wis suwi? Iya. Loh, kene. Aduh, apa iki? Enggak ana apa-apa. Sampe nang kene ndolek sapa? Ngene lho, Cak. Iya. Aku iku lho karo bojoku Bayan Taji ku ya. Heeh. Dikongkon nang pasar. Dikongkon nang pasar. Iya. Terus? Dikongkon nang pasar. Lah wong iku aku sumpek sih. Heeh. Wong iku ditinggal nang pasar suwi-suwi iki jare gak ono hiburane, gak ono kancane guyu ngono lho. Karepno Karepku ngono tak golekno dulinan sing iso ngibur atine Bayan Taji ngono lho. cocok. Wis cocok. Cocok iki apa? Lho, cocok nek sampean nek duwe pikiran kaya ngono, duwe karep kaya ngono, aku duwe mediae. Aku duwe dolinane. Lah wong sampeyan bendina nganggur kok duwe dulinan iki Lho, lho. gurung ero. Aku tas iki teko India. Saya tak Cak, sampeyan niku gak usah banyol, ya. Apa? Gak usah banyol. Wong penggaweanmu ado-adoe paling nang Banyuwangi, nang Bali. Surabaya. Iya. Kok ngomong nang India lho terus gak kapan? Eling-eling aku iku kepingin golek barang sing antik. Barang Ternyata aku antik. oleh. Heeh. Aku teko India oleh barang antik sing gak ono duane nang Indonesia. Ono apa kuwi? Oleh golekan, oleh boneka. Boneka dulinane. Boneka istimewa lho, gak kaya boneka-boneka liyane. Paling gak dulinane arek cilik-cilik kuwi. Seje, iki boneka khusus dewasa. Endi? Hah? Endi? Lamburimu. Yo. Ya apa? Ya apa, Iki boneka apa boneka, Cak? Iki boneka. Tiada duanya, paling apik iki bisa. Iki teko India. Teko India. Ngene iki blangkrane teko India. Istimewa. Nah, Kaya uang ya, Cak. ya iya. Iki wis otomatis kabeh. Otomatis kabeh. Iya, iso nyanyi, iso joget, iso umba-umba, iso kora-kora. Loh, ya enak ya aku ya. Wah, enak. Aku wis kari nganggur tok ya. Nganggur tok. Dadi Mbak kok nyorong truk mogok ya iso bonekan iki. iso. Iso. Oh, iya Cak ya. Kaya uang ya, Cak. Hati-hati Loh, nek antene, hati-hati nek antene kan antene iki. Hah? Iya kaya uang e. Kaya Enek uang. matane ngene ya. Hah? Enek matane. Oh, no. Lah ya matane kaya matane wong. Ya, Iya. matane kaya matane wong. Jancuk motoku diculek. Meneng kok. Cak. Bonekane lucu ya. Iya, apa-apa. Kok iso muni ngene, jancuk motoku diculek ngene. Boneka iku wis kena splatter Jawa Timur, kena splatter Surabaya. Biyen gak iso, mek merehe ngono tok. Loh. Saiki wis kena Saya Cak. apa? Sebenarnya Jawa Timur iku kan gak ono Cak. Sing iso muni jancuk motoku diculek ngene. Lho iya, kan ono bedane ya. Nek jancuke arek sing muring-muring iku elek, tapi nek jancuk iku artine apik. Oh, berarti Jancuk iku jantan, cakep, ulet dan kreatif. Iku jancuk. Oh, berarti cara istilah iki enek antene ngono iki. Ono Cak. antene iso nyanyi, iso nyari. Oh, iki antene iki. Ari Iya. opo? Cak. Iki kok ya enek susune ngene lho. Lho, aja dijemok. Aja dijemok. Iki powere nang kene iki powere. Loh, padha karo nggonku ya. Iya. Tapi iki kok ngene ya. Loh, Di, Apa? pentilku diunyit. Iki mono balancing kene. Iki nek mbok mek-mek iso horek iki isokan. lho lah ya. Nek tak Cak, iki lek tak tuku ya. Iki otomatis buate kan gede. Iya, iya. Terus setrume kan gede. Heeh. Lah iki lek batu maro ngono. Gantine ndok ndi, Cak? Lho, ana baterene kuat, 10 tahun gak ngarantek. Lah iku batune wak mesti akeh, Kok Cak. kene iki baterene? Lho baterene lak mesti akeh. Enggak, baterene mek 3. Loro bunder sing siji dawa. Loro bunder sing Iya. siji dawa. Heeh, baterene iku. Lah terus aku tukuku nang ndi? Tukune nanti. Iya. Pokoke nek kene baterene entek, gak usah mbok tukokno. Iki solar cell, iki solar cell. Iki pin kira-kira 2 dina ngono, wis sisine empet penuh isa. Oh, gantine tak delok ya, Cak. Iya, iya coba. Gantine. Delan. Heeh. Nduk ngisor kene. Go ngisor pas ngono iku. Hei. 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 Hei.
ndase dimut. Cak. Apa? Rini ya, Rini apa? Apa? Le. Boneka iku batu lho ya. Iya, kayak baterai. Batu itu kan cara istilahnya benda-benda mati. Iya. Benda mati ya. Heeh. Lah iki kok kaya benda hidup kaya awake bojoku ngono. Iku jenenge baterai reaktif. Lah wong iso apa ngene iku lho, Cak? Kok kembut ngono iki. Iku mulai mengisi daya, kena lampu iku lho, dek ngisi daya dhewe. Oh, kaya lampu listrik sing nduk dalan-dalan ngono. Iya. Nek kena sinar matahari padha karo ngisi. Iya. Ya. Reaksine kerembuk-kerembuk ya iku mau. Oh, bedanya iku ngono ya, Iya. boneka India iki. Ya. Kon gelem tak gak? Nek gak gelem gak apa-apa tak dolong wong liya. Sik to, Mas, aku kan yo kudu ndelok kualitasé to, Cak. Lho, kualitasnya apik kon Aku jajalan. kadung tak tuku larang-larang kualitasnya jelek. Kon nek kepingin ndelok hebate boneka iki, ana loro tombole. Tombole ndi? Wah, iki tombol Iki on. nguripi. Iki on, ya. Iki nguripi. Sing iki off. Iku mateni. Ya, iso nyanyi, iso joget. Tak iku ya, tak jajale ya. Cobaan. Tet, boneka cantik. Oh, iya. Dari India. Boleh dilirik, tak boleh dibatot. Loh, iku boneka kok ngene iki? Iki piye? Lah sampean mateni gak liwat kene kena splatter ranten iki lho. Kowe boleh kena ngono. Ya apa? Sip ya. Kan tunggale. Aku kok piye ya? Apa? Kudu tuku koyo gak, tapi kok aku pikiranku gak enak. Lho sampean nek gak gelem tuku, rugi. Iki sing ngantri iki lho wis inden ana wong 2000. Aku gak penak iki perkara batune iku lho, Cak. Perkara batune iki lho. Lah batune kok aja dimut. Dadi masalah. Goblok arek iki rek. Jarno enak kok. Oh. Wes piro, Cak? Piro? Wis digawe kanca pertemanan ae ya. Heeh. Gak larang-larang. Piro? Wis 15 juta wis. Ya iku dhuwit kabeh ya. Dhuwit kabeh. Ya dhuwit kabeh. Wingi ono sing nyang ono 60 juta, 100 juta gak tak kekno. Cak, ya aja sakmono ta. 5 juta ngono lho. Sing ngene lho kon anakmu dhuwit piro sih? Sementara kene engko mau transfer. Sik to. Heh? Iki mang aku golek diseneni bayan taji kate ge slametane bojone. Lho, lah timbangane engko iki tak dol sampean tambah kelangan lho. Iya Ayo. ya jane ya kan kena ge hiburan bayan taji. Lah iya, lho iki lho WA balik-balik WA ngejer iki lho WA iki lho. Iki wong tuku katene. Oh, sik to. Gak ono ngono lho. Gak ono. Umpamane. Oh, lho. Aku iki ya piye ya pengin tuku, tapi ya pikiran batune iku mang lho, Wis Cak. parah, aja kuwatir kok batune kok iso bikin melayang-layang. Baterai ABC. Iki 3 juta. 3 juta iki lho ya. Iya. Engko karene transfer. Ya tak transfer. Peneng wae. Kok wae. Aduh. Pokoke iki golan wis sampean tuku. Ya. Engko masalah hidup kanggo sing mateni kan sampean wis ngerti. Lho, Cak, sik ta. Umpamane aku blenger ya warnane ngene. Heeh. Terus cara tak ganti cat ngono piye? Lho iso tukono cat semproten gak apa-apa. Diamplas ya sih. Iya, engko nek sekirane kon meneng wae kok. Raiku besar. Engko nek sekirane kon gak seneng ya, Heeh. ndase iki elek. Coploken ndase gantiin gak apa-apa. Diganti ya, Cak. Iya. Terus Aman arek- kok. Arek cilik-cilik ndek mahku kuwi ya. Heeh. Ndek mahku iku areke kan jelandikan to. Iya. Iku umpamane tak lebokno, tak centelno ngono dipaku gak apa-apa ya. Lho gak apa-apa, pakune rada dawa. Kencono bathuke. Bocor. Wis ya. Iya, Cak. Iya, iya. Wis ya? Heeh. Aja lali transfer lho ya. Iya tak transfer, Cak. Ya, tak enteni. Iya. Wis muga-muga padang kuburmu ya, Dik. Lucu iki boneka urusan aku seneni taji gak ngurus. Pokoknya dia tak golekno hiburan. Terus enek kancane.
Apa iki? Kon Eh, iki yo. apa? Dikon nang pasar kok iso. Ngene lho Cak ya. Selamatane bojomu ditinggal ae, ditunda. Oh, selamatane ditunda nek bojoku goleki. Ngomong. WA-nen ngene, ditunda dhisik. Ngawur. Kene lho aja ngamuk yo, tak kandhani. Tak tukokno hiburan. Hiburan apa? Tak tukokno boneka teko India. Dikandhani gak ngandel. Boneka teko India bisa menyanyi dan bisa menari. Walah, ndi? Iki sing katene dikeluarkan iku 2028. Ditokno saiki. Endi barange? Iki. Apa? Kok kaya wong. Loh, memangnya dibentuk seperti boneka. Seperti manusia kok boneka sampean. Oh, dele badang. Kacau. Ya, awakmu ro. Baterainya iku lho ya persis. Persis apa? Persis. Persis apa? Persis kaya wekmu. Kaya nekku. Iya. Ya bale. Kadane kok Lah. unike teko India iku baterainya masih yo kulit-kulit iki padha. Padha. Iya, kaya menungso. Bengkong ngene. Iya. Oh, menggo. Iya, Dron. Kok kaya wong ngene. Iso nyanyi. Oh. Dikandani. Sik, cacahe. Dudu yo, iki nguripi. Ah, Iki mateni. mateni. Iya. Dron ta, Cak? Yo, dron ya. Tet. Tumpes wae. Bongko wae. Timbang resem nang donyae. Tumpes batot. Enak ya? Enak ya? apa? Wong aku di sebongko ae. Loh, iki pas Bluetooth-e nyaute lagu iku. Oh, ngono ta. Iya. Kaya wong. Sik. Tet, lek dicolek Amboy asiknya. Lek dicolek Amboy asiknya. Tot. Enak Loh, kok kaya wong. Kira mulia. Lah ya aku tak mulai. Nggawa trek gandeng. Ki apa? Lah kene golekan. Kegedean, Cak. Lho. Lah usane gudine. Lah nek trek gandeng gak enak ya ambulans sing tui. Langsung dudukno kuburan. Lah wong iki barang cakot teko kok ngajojokno kuburan iki lho. Kok kaya wong. Cak. Iki duitnya kurang. Lho utang rasa iku 3 juta. Lho pira golekane iki? 15 juta. Hah, klarangan. Oh, dicore ku nang sabo kebon ku oleh 20.000 nek peringas-peringis kok. Cak. Dron dipecicili karo bonekane. Iki setrume nyaut, Cak. Lho, muni ngono ku nyaut. Iya. Darmanto. Cak, tak jopokno iku ya. Iya. Apa iku kolbake ya? Heeh. Engko dipasang. Dipasang pinggire tembok. Dipaku tret. Lah kene nyentel pene tak baca karo mlaku. Lah ya iki nguripi. Nguripi. Iki mateni. Ateni. Aja lali lho ya. Iya.
Kok kaya uang nyadakno. Sal ya. Kacau. Nanti bodohku kena mau. Iki lho piye gak muni iki lho. Iki gak muni. Hah? Liru. Pau gelerek. Lah ngono nek iki saulan ya bauku pedhot. Iki piye iki lho? Lho, iki lho piye iki lho? Kacau iki. Oh, iki apa? Ana golekan lemes. Ya. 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 Kok kaya uang. Tak nek rek cacake. Engko tak go mulit, tak tumakno tosa. Wangil iki ae. Motore abang iki nyawat dasku. Sapa iki? Gak gelem muni andasku te unta mantem. Oh, gampang cane muni. Ya nek keamanan. Aman. Aman, kate gepok endi kon. Lah kok gak gepok aku nggo helm. Aku gepok. Lah aku duwe boneka iki setahun nak pecah dasku iki. Oh, titenono kon tak seget gulumu kon. Wah. Bahaya tajiku. Napa, Mi? Nari. Sik, Mi, aku tak nari ndok kono.
Boneka cantik. Ora cantik-cantikan. Kon ngene diakal kene karo sapa? Lek dicolek Om. Bak dicolek Om, bak dicolok Om. Di balik kerudung. Ora kerudung-kerudungan. Aku dikongkon rasa. Rasa. Ngerti ale? Nang jero. Rasa, rene. Mok ngene iki aku jaraku petit aku ngene. Ayo. Aduh rek gayenge. Bayang batu. And Mr. Handpot Aisyah. Handpot di dada-dadaan madudut. Ngomong apa kowe iki? Sapa ro? Wong ana nuti lho, ngakali aku lho. Aku dikongkon iki. Akal-akalane rasa kabeh iki. Rasa iki pancet ae. Wis tak elingno bolak-balik. Nggih, Pak. Nyambut gawe sing halal ae. Nggih. Kon iku jenenge mbujuki wong, nek taji gak trimo, kon dilaporno polisi dihukum. Banyak semut. Wah iya. Wis aja dibaleni rek. Nggih, nggih, Pak. Ayo nyambut gawe sing apik-apik ae. Rek, ana pengumuman ya rek. Napa, Pak? Dulur-dulur nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang ngandek-andek cek uman tanggalan. Iya apa ae. Alah. Kurang setahun nang ngandek-andek cek uman tanggalan. Bengi iki ditanggap karo Bu Winarsih. Nggih, nggih, Pak. Hajate mantu. Nggih. Muga-muga sak keluarga dibarokahi Gusti Allah. Amin. Bengi iki digaweno lakon apik. Oh, lakone sampai aku esuk. lho. Apa? Heh? Apa? Lakone aku lho. Apa? Lakone. Untang-anting Bathara Kala. Bersama Lodruk Budi Wijaya.